Ini dah. Bu. Pam, Bu. Kita lihat lebih dekat. Kepalanya, wah. Ini kucing ganggu unit terus ya, guys. Ekornya sepanjang seniki. Wis kelemon kok. Alhamdulillah. Ora nakal. Paruhnya bulun lur cocok aman. Buntut juga aman. Bahkan bulu nang dhuwure pun iki wis oh alam buka kita terus iki ya jeruk mangan jangkrik iki kebetulan jangkrik kenteng kawa aku arep nyekel tek orang jaba khawatir ndak neng kucing babon teng langsung spesial banget lah pendet iki bagiku baru pertama sih ngingu sing iki asli super sekali dia iki asli Sumatera tepatnya nang Lampung Utara kasih ngenteni adine iki tapi urung diteli guys nyusu mending apa urung babonane jadi kita gorenjat anaknya pae babonnya ben nyusu maning nang liar.